Coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono kuwi lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akehe lho. Kuwi iki sak seten iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener, bener kok Sragen kuwi. Nggih, kuwi nggih. Guru gurune Niken terase. Guru. Ah iya nggih, nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Heeh. Yo dibawani, ayo. Putri kang sulistyeng warni. Sone bapak piye Ken? Sone bapak. Sone? Estu niki apik Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik Ken. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bu Kesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ayo. Ayo. Ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane ah jan banyu mili kok. Ayo. Ayo ayo. Nano nano labuh tresna prapteng layon. Awas truk perang brung brung. Niku ketento ya? Nggih. Ah ya aku ya sir kuwi arep ilate negas. Kecokot. Eh? Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk prang brung. Ayo. Ah, tenanan. Sing bener to? Sing bener duk prang gung. Nah, nggih. Bismillah. Nggih. Druk prang brung. Druk. Pak, Pak, Allah eh. Duk prang gung. Duk prang gung bajana Ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo nggugu Bagong ora. Mbebelo, Nduk. Ayo. Mbebelo wirat moyo. Tan ngira, ya. Putra Sri Huning. Gundul. Masa gundul, Pak? Gugur ora. Gugur. Mongko musti kaning Tuban. Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwen sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja kanantur brenti. Sri Huning datan grahita kang rinata kadange pribadi. Tong. Wiratmaya putra Dira. Regentong. Sira lawe. Prang tak tulung ketak ket. Prang tak. Tande dah, tande dah. Tang tang. Sri Huning putrane abdi mangsa pati nalikane puni Tang tulu tang tulu tulu tanggit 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 tang. Rinandi. Perang kakang lawan minak jingga. Ranggoman. Wah, wah, wah. Iki lek jan ngendangi Niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngerti tenono nggen iki. Nenone ndat langsung ngono. Langgam kok ndat padake perang ya ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petuk to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng, dereng. Oh, dereng. Nggih, mangke, mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Katresnane Wiratmaya. Telung tak ketak de, telung tak. Tah tah. Ndro ta. Tulu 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 ditak tahit. Tahit. Sanadyan wekasanira prapte lena Tak tak ta do ta do ta. Tring trong tring trong tring treng treng trong. rokok pun bingung deh. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken, Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokok iki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Monggo Bu Kesi sinomipun parijata katur dumateng sagung para sepuh adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abai Haji Muhammad Syakirun. Monggo Bu. Sawung galing sawung rono sing eling awan waspada jaman wis tuwa akeh wong murka tumrepe wong tenan tak sakira asli wong Madura. Sahatate lan salate zakat Sima dirabi Walanda. Nggih, matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka Mbah No Kulit, Truk, mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Heeh, kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit. Sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah iya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Marsono Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsono Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur. Nano nano ngadohken tumindak mungkar yati urip mangya tentrem lahir batin begja donya akhirat. Matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Urip lan isak jangkepe Prayogane ditambah selajungae. Oh. Iku perintah agama. Eling ana ing donya mung sedhela. Saben teladan rasa sing kuwasa. Jaga beres besok munggah suwarga. Oi. Hai. Terima kasih. Nduk Niken, ya Nduk. Wah. Sampeyan isih dienteni karo penggemarmu sing semono akehe. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, Nduk, Nduk. Lek lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampean iki langka, Nduk, tenan. Mula ya Alhamdulillah. Tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun suda lho, Pak. Pun suda ta? Nggih, ndek wingi ndek winganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh, terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. Wong suda komane. Ha iya. Ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane Lho, kekurunen. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho. Betul. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temengi kok. Nggih, nggih, apik-apik pancen Nek kaya ngono. disawang ki ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu ki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangano akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. Oh, HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti cah-cah saiki. Coba jumeneng ta, Nduk, ken niken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan? Tasik. Alhamdulillah, coba kaya apa. Sak bawane oke? Nggih. Oke.